Wah, sindene cupi tak cucup bon-bonan. Pae akeh elu ya, Pak. Ya, ikan nang kayangan Suraya nggone adem lho. Kowe kok ora klamben blendes ngono ku piye? Ya, aku nggo obat to, Pak. Aku gawakno obat antingin ya, Pak. Ya, wis tak gawe. Karo gawakno obat plikita ya, Pak. Ya. Ora plikita, pil kita. Oh, anggerak nek plikita. Wah, sinden ayu-ayu ya, Pak. Ki cedake DJU kidul iki cupli anakku wedok ra tau nyinden ya, Pak. Iya ya betake arep golek berkah karo Pak ya kaya ngono. Kali sing mburi iki anakku oleh catur jalan kondang ya natake aku ya kudu natake ya natake gendar Pak. Anakku Joko Dolok ya bedhok ya laris jalan kondang. Wong tuwa mung garek melu anake wis garek melu sing ndi sing cilik apa sing gedhe karo anakku Surasa jalan kondang kabeh. Anakku wedok isih ora tau nyinden ki kan. Tak gelem nyinden kembok terus nyinden ya mah lumayan. Kae sing dene sing cedak karo Mbak Dolok aja kae Mbak Rate. Mbak Rate tak ngeneki ya. Wah. Tetak urung areng main-main. Yo, Pak. Pak, panas, Pak. Panas ngopo? Pak. Wes kaya putu gawa emang nangis sama. Wah, kurang ajar.